Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Nono Warnono kanthi irah-irahan Monster Hotel. Anggonku leren dadi hostes ing hotel aji saka wis sawetara suwe. Hotel kanthi arsitektur tradisional nanging tamune internasional. Semono uga menune ciri khas Nusantara nanging uga nyediani kuliner menu global. Resen saka pakaryan krana pamrayogane sisianku. Sawise kasil mbangun bali omah, fokus kepengin enggal duwe momongan. Kuwi wis dadi pengangenku, emoh nyumenekake duwe momongan. Dik, mumpung aku isih duwe cuti saka perusahaan, ayo plesir bulan madu. Ajake Mas Billy ing sawiji kalodhangan. Apa becike minggu ngarep wae to, Mas? Sawetara iki isih ngrampungake urusan pesta sing durung tuntas. Pamenggakku kanggo nyumenekake rencana kuwi. Mberesake urusan pesta bisa dirampungake karo mlaku, Dik. Kejaba kuwi, wong tuwa uga sabiyantu mberesake urusan pasca pahargyan. Tumanduke Mas Billy Makantar. Pepuntone aku sida budal bulan madu. Pilih destinasi wisata sing cedhak hotel bintang 4 nadyan rada adoh kanggo nglermake pikiran. Kanthi swasana ati seneng kaangkah bisa gelis ngandhut enggal antuk momongan. Budal nganggo mobil pribadi mung wong loro. Nadyan rada adoh papan sing tak tuju ora dadi ngopo genah cedhak hotel utawa penginapan yen saya bisa ngaso. Mlebu kawasan Alas Roban antarane Batang Semarang wis ngancik maghrib. Dalan munggah mudhun ekstrim tur menggak-menggok. Laku kendaraan digawe alon-alon, samar yen kongsi nemu bilahi. Jer dalanen sajrone alas kuwi minim penerangan. Dak rasa perjalanan wengi iki kabeh lancar tanpa pambegan. Malah rumangsaku laju kendaraan mlesat banter tanpa grunjalan. Kanan kiri kang sakawit ndedet idep-idep katon kumerlip lampu nadyan mung samar-samar. Ngrasa aeng banjur kaya mlebu sawijining kutha kang endah. Katon hotel mlati kang sederhana nanging endah sinawang. Iki tekan daerah ngendi? Aku ora damang. Wola wali ngliwati kawasan iki. Rumangsaku ora nate merangguli. Mas, awake dhewe ngaso hotel ing kawasan kene wae sadurunge tekan tujuan samestine. Pangajakku adreng. Rasane isih adoh saka tujuan, Dik. Panyarwene. Ora apa-apa, Mas.
reservasi neng kene, aku kepengin. Panjalukku ngengkeng. Dumadakan ora kanyono kendaraan krasa oleng. Gelis nabrak wit gedhe. Krasa jegur jurang. Pikiranku nglayang tekan endi-endi. Aku ditulungi wadon tuwa rambut putih. Dituntun menyang sawiji papan. Dipapak wadon ayu seragaman nganggo uniform. Mlebu bangunan gedhe magrong-magrong. Dak pikir apa? Pranyata njenggerenge hotel. Iki hotel apa? Aku isih matik-matik golek tandha jenenge. Banjur ana wadon ayu sik ngopeni aku. Saka kono aku kaget maneh. Kok seragam sing dienggo padha karo sing nate dak anggo. Bener, ruangan iki salah siji bangunan hotel aji saka sing nate dak panggoni makarya. Klenga-klengo aku bingung. Kok manggon ing kene? Kamangka hotel kuwi manggon ing kutha Jakarta. Sawise iku aku bisa mlaku-mlaku njero hotel. Wiwit resepsionis, ruang restorasi, bar tekan kamar-kamar tamu ing lantai 1 nganti 5. Bareng mlengak balik mudhun dadak sing ana kono dudu wong salumrahe. Wadon enom sing nulung aku praupane malih medeni. Persis praupane mak lampir ing jero film kae. Sandang penganggone nganti swara panjerite persis ora ana bedane. Mripate mandeng aku kanthi tajem. Aku gelis nyingkrih nginggati. Ing kamar nomor 13 kepethuk wadon kanthi rai gudras getih. Rambut rembyak meh nutupi rai, cangkeme melet. Ilate dawa ntloler kaya lintah sing arep nyecep gedhihe memangsan. Aku mlayu mundur kesandung-sandung. Tiba ngeblak njur tangi maneh. Dak waspadake wadon nyolowadi mau wis ilang saka pandulu. Mudhun tangga manual adep arep karo pelayan lanang tanpa tangan. Awake gedhe diwut-diwut kaya gendruwo putih. Ambune ora enak. Aku mlaku kegancangan tanpa prasapa. Bareng tak plengak gelis ngilang. Aku terus mudhun tekan hall. Ing ruangan kuwi keprungu swara rame gumerah. Bareng tak cedhaki pranyata kebak wong sing wujude monster. Dak setitikake saka kadohan. Aku dhewe kami tenggengen kok ora duwe rasa jirih. Kamangka biasane keprungu bangsa memedi ngono kuwi wedi ora njamak. Ing ngarep ana monster sing blegere kaya Hulk ing film Metaverse. Kang seru ngono kae. Lagi ngadepi monster liyane. Gunggunge akeh banget. Lagi interaksi embuh apa bahasane. Aku ora damang. Sandinge monster dhuwur kanthi rai gosong, merongos kaya arep ngletak wong. Tangan lan sikile wujud cakar, kaya sisik cakare manuk elang. Sangarepe monster loro mau akeh monster liyane sing padha ngumpul. Iku kaya pasamuan agung bangsa monster. Ana sing wujude kaya Batman, Spiderman, Iron Man lan sapanunggalane.
Cekake swasana ing hall kuwi spektakuler ning serem medeni. Swara gumuruh parepatan monster kuwi banget ngegirisi. Maneh aku gawok kok ora wedi nyipati kanyatan kebak misteri kuwi. Sabanjure aku mubeng-mubeng saindenging hotel mlebu ruang mangsak ing lantai dasar. Dak setitekake dudu praupan-praupan sing biyen banget dak tepungi. Sing ana koki lan karyawan liyane. Praupan sebangsa monster kanthi maneka karakter. Klebu menu mangsakan, jinis menu ora padha karo wektu sadurunge. Mesti ana menu Nusantara lan menu global. Sing tak amati iki beda banget mangsakan sing akeh wujud daging panggang, celeng, panggang asu, gule macan, gule gajah nganti potongan daging manungsa. Njalari aku munek-munek kudu muntah. Panggraitaku. Mesti iki menu karemenane para monster sing nembe ngadani parepatan ing hotel iki. Kabeh sing olah-olah padha meneng tanpa nyuwara. Mung pating sliwere wong wujud monster lanang wadon sibuk ngayahi tugase. Sowang-sowang. Aku uga emoh canduk lawung, jer mung atiku mung kepengin mangerteni apa wae sing nembe kedadean ing hotel. Rampung liter nyetakake kahanan ing jero hotel. Pikiranku njur kelingan Mas Billy, bojoku. Sakawit sak kendaraan arep plesiran kok ora ana kledange ing sisihku. Hotel dak ubres kemput, ora nemokake. Aku mlayu ing pelataran ngarep hotel, tekan nggon parkiran, ora mrangguli. Playuku mung mubeng panggonan kono kuwi. Pelataran ngarep, resepsionis tekan parkiran. Bolak-balik mubeng ora nemu lawang metu. Nganti aku nyebut kalimat takbir. Jalaran bingung krana mlebu ing papane para monster. Dumadaan idep-idep aku krungu wong-wong nyebut jenengku. Wong-wong padha nangis ing sacedhakku. Alon-alon aku wiwit bisa ngelekake mripat. Dak sawang saindenging ruangan. Jebul aku nembe dirawat ing ruangan rumah sakit. Iki aku ana ngendi? Pitakonku bingung. Ing rumah sakit. Wangsulane salah siji sing tunggu. Jebul ibuku. Keneng apa aku? Sambungku isih durung dong. Kacelakan, Nduk. Bejane kowe wis sadar. Ibu wiwit mau krasa sumelang. Katrangan ibu karo mingsek-mingsek. Sawuse sawetara sadar, aku lagi bisa mangerteni kedadeane. Eling yen aku lan sisian arep plesir bulan madu. Ngliwati alas roban. Mobil ngalami kecelakaan krana pecah ban nabrak wit njegur jurang. Aku ditulung pawongan Nyolowadi mlebu ing alaming lelembut
mlebu ing Hotel Kebak Misteri. Bangunane memper Hotel Aji Saka sing wis dak tepungi. Petuk makhluk nggegirisi, monster maneka jinis sarta kasunyatan-kasunyatan kang ora klebu nalar. Untung aku bisa uwal kuwawa metu saka alam siluman. Nalika siuman saka koma semaput sawise nglundung ing jurang lumayan jero. Bareng aku takon kepiye nasibe Mas Billy. Kabeh sing ana kono ora sanggup wangsulan, mung padha mingsek-mingsek ngempet tangis. Aku melu mewek jer wis antuk dudutan yen Mas Billy tilar donya kecelakaan. Karipta dening Nana Warnana. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3/3 tanggal 17 Januari 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun.